nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku go ora ngira yen saiki uripku banget nelongso yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino karo cinta ning atiku zaman biyen aku katono apa saiki aku iki katon opo wes tak trimo pasrah marang sing kuwasa jane iki mau salah sapa sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora yen uripku banget nelongso wong ayu wong paling kumring sliramu ayo tiba aja tega welas putra putrimu aku ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah marang sing kuwasa asik lho iki pasukane monol kepiye iki ora metu-metu minggu ya Allah ya wis mangkuk bersama Loka Jaya Bro ketip audio sound system asik Sandika Production asik yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino karo cinta ning atiku zaman biyen aku katono saiki aku iki katon opo sliramu nate prasetyo susah dilakoni kanthi lilongon mula aku ra kira yen sliramu citra tinggal komo milik kandes priya liya jane iki mau salah sapa dhewe sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora yen saiki uripku banget nelongso wong ayu mong walengkum ing sliramu aja tega welas putra putrimu aku ora guna apa turku